Rutinitas inyong kitangi turu ngumpulan nyawa karo meluk tembok mulai disit lanjut cukit asik ben matane melek. Jendelane dibuka-buka guys, ben udarane seger sejuk. Inyong tak nilikin jaba, aduh sejuk banget udara nang jaba, gue ikin peteng bo guys. Ngone tanggane bikin nyala ke lampune guys. Gawe kopi lah nginem karo ngopi rasane enak guys. Sapa sing esuk-esuk seneng ngopi ceng. Aja kelalen liwet, dicolok name cikome, dicetrek juga. Anaknya digugat dong, kontangi lawang karep sekolah. Lanjut nyapu, longane disogrok-sogrok ben resik, nek resik kan rasane senang ya guys. Pojokane juga kayak kandine isi pergombalan ora kanggo ya dijunjung-junjung, disapu-sapu. Aduh jen semutnya akeh banget nang ngone inyong yakin guys. Kamarnya juga kamar ngarep guys, disapu-sapu. Kamar mburi tau wisning ora tak record lah, sebel bebeh hehehe. Lanjut ruang ngarep guys, ruang tamu cara-carane lah guys, disapu juga ben resik. Ngarepane juga disapu dong, disoek karo sapu lidi. Bar gue inyong lanjut masak telur balado ya wis.